iki nduk ora udan kok. Oh iya. Wah nek ra itu rokok udan deres terus. Masa tahu ta? Panggodaning katresnan dawuhipun saking Pak Cipto Kamto. Oh nggih. Garap Sragen ya. Aja. Digarap Arabiane piye? Arab kok ya ora cocok. Dikeki koyo padang pasir kae to. Engko ditokke Arab ya. Iya. Mas manten ora njaluk lagu tenan kok gelo. Mboten Mas. Pengen apa? Wong Mas nganten kira njaluk lagu. Kuwi ket mau lho kok gor asine iki ngempet. Mantene putri wis leyeh-leyeh. Kok ra lendang bubar-bubar. Ya Oh, Mbak, selak saya ya Mbak ya. Oh, sik kamari gijik gua ada beras, tenang wae lho. Aku biyen yo ngono kan lho. Masa? Angger so. Lah wis booking kok, wis booking Maratuwa ki ra nyepaki spring bed biyen, maratuwaku nyepaki karpet. Lah terus? Wah, dengkul ki wonten mlecet kabeh aku. Seminggu ya abuh kabeh sikilku. Sakno. Tak gosrat-gasrutke terus kok ya kok. Lah emang ngopo to? Ayo kegiatan ngek mau. Ngek ki piye? Ngek ki piye? Ayo kegiatan biasane. Aku urung ngerti kok. Mosok kowe ora ngerti? Urung. Kaya aku yo. Jajal di nganu dijelaske sik. Ngek ki piye? Kuwi kata-kata aku karo bojoku. Oh ngono. Bar mulih MC ngene iki ya. Aku kan wong lanang. Ayo. Ayo ngek ngene semudeng langsung. Oh ngono. Lah aku kan urung mudeng. Padha ae aku kudu ngerti nek bojoku pengen aku ya kudu ngerti. Piye? Bojoku nek pengen biasanya kukur-kukur. Karo dasterannya kukur-kukur. Oh ngono. Kok daster iso. Daster iso nglingkap teko rai kae. Kukur-kukur. Njur ilang dasere. Ya apik kuwi. Dadi pengen kaya aku yang ngono. Lah iya. Kukur-kukur nglingkap teko cengel kae daster. Lah iya iya. Panggodaning katresnan. Ririt kuwi nek pengen ya kukur-kukur niki. Lah jenengan ki ket mau ra pirsa apa? Ket mau wis kukar-kukur wae lho. Apa ya? Iya. Pengen teh. Dawuhipun saking Pak Cipto. Mugi manten sekalian garwa tinebena panggoda. Panggoda katresnan. Mugi tinebih sirna pangindo. Temanten sekalian garwa. Yo yo. Hey. Sesasi sini 30 mangkat ping 62. Lah iki anggere sesasi ya sing ngendang ya tangane dironsenke kok. Kok iso? Wah nek nganti retak wong kuwi laris banget kok ngendang iku warusa. Lah kuwi asine ngendang apa napa? Ya mbok nek ya ora retak ya aman ya. Retak ora Mas? Aman. Aman. Latihan ya sregep. Iya. Sing tak samari kok Dek Mbak nganten kuwi kok. Kan kok Mas ngantene mesti pengen ngendang terus to. Oh iya. Pertama ya langgah. Nek wis arep rampunge digoplo. Iya. Nanti jangan sampai retak ya, Mbak ya.
Cukup rodok mlethek sithik ra apa-apa, rasah retak oke. Malane ketok lemes. Iya lah iya. Ku bar ngasar kae adus. Urusan munggah sik pisan, ku bar Munggah ngisakne. munggah nendi? Heh? Munggah nyandi. Ya ngono kuwi. Oh ngek ki mau ya. Gendang dadi kok. Iya. Bojoku dhisik tak pek bojo meteng kok dhisik. Nyicil to? Ya mbah pokoke tak pek iki meteng petang sasi dhisik kuwi. Oh alah, berarti usume nyelengi. Ora nyelengi pokoke tak pek iki meteng mbok karo sapa sing penting meteng ya. Oh lanjen ra cetha. Wis ben lagi petang sasi aku jek uman 5 sasi aku ngono. Ya berarti cek uman irunge to? Pak Urun-urun ra apa-apa to? Wah, bencar terus awan bengi itu. Anak yo mirip aku iki anak iki kan. Apa ya? Iya. Waduh. Sip berarti. Tak suwen marang siramu. Aja lali janji prasajamu. Siramu tansah tuhu tatap beruntut nekani janjimu. ngantene ya gampang rezekine. Amin. Nyambut gawe iso cocok karo atine. Amin. Sing penting nyambut gawe. Nah. Nyambut gawe iki ngibadah, Nduk. Ngibadah. Nek bayaran kuwi rezeki jenenge jatah. Oh, jatah. Iya. Sithik akeh kudu dicukuri. Kangge. Kok dicukuri to? Syukuri. Lah ya disyukuri sok cukur barang, Nduk, ben ra gondrong ya, Nduk. Duit kok gondrong piye lho? Kira gondrong nggo cukur barang. Yo yo. Disyukuri. Ya. Sinambi dahar monggo para tamu. Tak sempen marang siramu. Abang biru lampune disko awak guru mikir bojo loro bojo sing enom njaluk disayang sing tuwek wegah ditinggal kene Marsini Mas. Iki dahare dirampung isik nembe adicara pambagya. Ngoten.
Iya. Dadi benten karo padatan. Lah nggih. Mas Warno ngesake lagu napa, Bos? Lho kancaku Poli. Alah jenengan iki iso poli ora kok. Toser. Gayamu. Toser. Kok ora mengkono kuwi lho. Iki diaturke apa Mas Mantri? Pak Tentara, pripun? Nggih. Pak Polisi. Bebas. Bebas ingkang laras mengkang gaya. Laras ya. Langgan. Laras. Sinambi daharipun. Bapak Ibu ingkang kinurmatan. Ngatasi kepala lenggah Besan Sutresno. Sinom? Ya. Sinomnya Pak Wondo. Nggih, bar delok aku ning TPRI. Halah, jenengan iki tekan kono. Ayo kulino bintang tamu ning kene. Nula dola. Ayo Rit, kene Rit. Meso lho. Ko Sing lanang seniman, sing putri seniwati, kayang ning tumrape wong tanah jawi janji sabar men orang susu sawai jember-jember marini lembu-lembu wong agungeng ngeksi Sora suling Panembahan Seno Pati kudu eling sing peparing paring kasehatan kawulujengan anggenipun kepareng rawuh para tamu jangkep Besan Sutresno rawuhipun manggih kawulujengan ngantos dumugi kunduripun samangke Pak Wondo badhe mboten monggo Dik Ririt Ovita ya Kapati malam minggu solo panjenengane jajan ya nduk Neng ndi, Mak? jajan mie ayam Neng ndi mie ayam ngendi, Mak? neng kono Solo 3 Yalah, kok malah adoh men. ya ben ra jajak ki ya rada adoh rapi so kumpul yo
Pikantuk sasmita kunjeng ngarsanipun para tamu ingkang tuhu pinurmatan. Nganjeng adicara bilih kang mugati badhe marak kabiyantara wonten ngarsanipun para rawuh ingkang sampun ngaturaken adicara pambagya wilujeng sulih sarira saking keluarga Bapak Cipto kantos kelene Bu Yatinah ingkang kepareng ngaturaken adicara ingkang kinurmatan Bapak Suyono jinajaran Bapak Harjo Sutris tuwin Bapak Sabar Triyanto sasana panji atur pangandikan Bapak Suyono kasumanggaken. Sinajaran Bapak Harjo Sutris pin Bapak Sabar Triyanto. Matur nuwun dumateng Kadang Pamrep Laksitaning Adicara ingkang sampun kepareng ngasta pradataning pahargyan wonten ing siang sonten menika. Kadhedhik kalenggan menika sampun wiji dumateng tiyang kula kinen hanjang kepiran tamaning adicara ing kalenggan menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amal batu. Nuwun kaula nuwun.
Kunjuk wonten ngarsanipun para pepunden, para pinisepuh, aji sepuh ingkang anggun mastudi dhateng pepoyaning kautamen ingkang satuhu mahambekdat kinurmatan. Nuwun kunjuk wonten ngarsanipun pangemban-pangembating praja minangka songsong agung wonten laladan desa Jeruk mliginipun Bapak Lurah staf prangat ingkang satuhu mahambek luring budi. Ugi kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para wiku ingkang sampun kesahan nampi wahyuning kasutaman ingkang satuhu mahambek luring budi. Ugi kunjuk wonten ngarsanipun para kadang besan Sutrisno mriki keluarga agung saking janipun Bapak Sunata ingkang satuhu mambak sinuda ing Sinudarsana. Dalasan kunjuk wonten ngarsanipun priagung tamu putri Semawana kakung ingkang tuhu dat sinuda ing Sinudarsana. Kanthi saderengipun kawula nglajengaken sumumatur wonten ngarsa handika sagung para tamu. Langkung rumiyin sumangga tansah kita dherekaken boten kendhat. Ngunjakaken raos puji duwen tasakur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala nunggih Gusti ingkang Maha Agung. Katitik rikalenggan sonten menika jengandika sagung para tamu. Mandhaping kula pribadi tansah pinanggih kanthi karajan katentreman saha kawilujengan. Sumangga ingkang wekdal ingkang sae menika kawula aturaken kanthi wasan tamit alhamdulillahi rabbil alamin. Kunjuk wonten ngarsanipun para kadang muslim ingkang kepareng ngrasa agama Islam. Kalenggan wanci ingkang prayogi menika monggo sareng-sareng unjakaken salawat serta salam ingkang katur wonten ngarsa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ing mangke badhe sakaparing syafaat wiwit wonten ing alam bebrayan ugi wonten ing telane mangke. Para papunden, para pinisepuh, aji sepuh ingkang satu mambekdat kinurmatan. Kepareng tiyang kula tansah mawantu-wantu nyun lumunring samudra pangaksama ingkang agung. Awit kasinggihan temandu ing atur kawula satemah ngirangi ingkang dados kamardikan jengandika sagung para tamu. Ingkang nembe kewala eca lan skeca. Mudra sing swasana kawula kumawantun anigit saking sawetawis. Kabekta kawula kapiji mundi dawuh katimbalan pamanggo katunuh ninggi penjanipun Bapak Cipta Kamto ingkang kinen ngaturaken menggah raos pangrasing penggalih ingkang wekdal menika tasih mengwonten sak lebeting nolo. Menggah wijining raos pangras ingkang angka sepisan panjenenganipun Bapak Cipta Kamto tansah ngaturaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit kasinggihan panjenenganipun Bapak Cipta Kamto sangsah ginanjaring kasugengan ing pengajap saged kasembadan menapa ingkang dados atur saha pamundhutipun. Menggah atur ingkang salajengipun. Panjenenganipun Bapak Cipta Kamto dalasan Ibu Yatina matur ageng panuwun ingkang tanpa upami dumateng para pepunden, para pinisepuh sanggianing para tamu putri Semawana kakung. Rikalenggan menika sampun kepareng nisipaken wekdal minangka kangge hangrawuhi hanjenengi menapa ingkang dados atur saha pamundhutipun. Kanthi mekaten kanthi kerawan panjenengan sedaya panjenenganipun Bapak Cipta Kamto mboten kesupen ngambali ngaturaken sugeng rawuh saha sugeng lenggah. Ingkang kalajenganipun sinasampun ingkang sampun kawedhar wonten ing ngarsa jengandika bilih jengandika sagung para tamu, para pepunden, para pinisepuh sanggianing para pinilenggah. Kasuwun rawonten dalem pahargyanipun Bapak Cipta Kamto ingkang saperlu kasuwun tambahing berkah saha pangestu anggenipun kepareng anapi saperangan darmaning asepuh kanthi miwah ingkang putra ingkang asesilih pun bagus Joni Irawan ingkang sampun sembodo
kajatukrami kalian putra estrinipun Bapa Sunata Ibu Suryati wonten ing Padekaan Gunung Ler ingkang asesipun Diahayu Putri Ningsih. Kanthi winengkuing berkah sapa pangestu jengandika sagung para tamu para pepindhun satemah handayani dawuhing putra pinanganten sakembaran saged lulus raharja kanthi boten manggih alangan satunggal punapa. Munggi kanthi winenging berkah pangestu jengandika sagung para tamu satemah handayani dumateng putra sakembaran anggenipun badhe hanglap wonten lelebumbaning bebrayan tansah saged dados jodoh ingkang kaken-kaken saha ninen-ninen abebasan mimilan mintun. Para pepundhen, para pinesepuh sesepuh sanggianing para tamu. Ingkang kanthi mekaten panjenenganipun Bapa Cipta Kamto tansah matur agenging panuwun ingkang tanpa upami dumateng panjenenganipun para pinesepuh sanggianing para tamu Putri Sumawana kakung awit sedaya pandonga pamuji panjenengan saged handayani temanten kekalih ing manggi ingkang kanthi mekaten panjenenganipun Bapa Cipta Kamto ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa winates. Atur ingkang kalajengan panjenenganipun Bapa Cipta Kamto anggenipun hangadani sawetawis pahargyan prasaja menika dangu sampun karacik karantam kaento-ento namung dumugi tumapaking karya sedaya tansah kathah kang kekirangan ingkang kanthi mekaten mugia panjenenganipun para pinesepuh sanggianing para pinenggah anggenipun kepareng rawuh wiwit panjenenganipun para anggenipun hangacari wiwit lungguh arusa suguh sedaya wonten kekiranganipun Bapa Cipta Kamto tansah mawantu-wantu nyun lumantring samudra pangapunten ingkang sak ageng-ageng. Ingkang kalajenganipun biwih rikalenggan menika panjenenganipun Bapa Cipta Kamto dereng kuawi hanambisih kadarman panjenengan namung saestu donga pangestu nipun panjenenganipun para pepundhen para pinesepuh sesepuh sanggianing para pinilenggah panjenenganipun Bapa Cipta Kamto boten kawihan nampi ingkang awujud lembit menapa dene indit. Para pepundhen sanggianing para tamu Putri Sumawana kakung langkung-langkung dumateng para sanakadang tangga lan palih ingkang sampun kersa hanyengkuyung ingkang dados bot repotipun Bapa Cipta Sukamto sahingga saged ngrancataken pawiwahan wonten ing sonten jam menika panjenenganipun Bapa Kamto tansah boten kuawi mbak njelaken piwales ingkang awujud punapa kemawon namung sagedipun derek memuji mugi kanthi amal kasenian kantang miya wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Para pepundhen, para pinesepuh sanggianing para tamu enggok bilih panjenenganipun para kadang pramuladi aminipun hanyumuktaken pasugatan ingkang sampun sedaya katur wonten ngarsa jengandika kala wau kirang sopan saha santunipun panjenenganipun Bapa Cipta Kamto lumantar kula tansah mawantu-wantu nyuwun lumantar samudra pangaksama ing wasana kados namung gaduk manten anggen kaul sumbi sarira saking panjenenganipun Bapa Cipta Kamto ing mbok bilih anggen kaula matur wonten ngarsa jengandika sagung para tamu kathah kekirangan kaula tansah mawantu-wantu nyuwun lumuring samudra pangasami ugi mboten kathah lumpen panjenenganipun Bapa Cipta Kamto matur ageng panuwun ingkang tanpa upami dumateng para kadang-kadang campur sari karya budaya ingkang sampun kersa rawuh ngregengaken ingkang dados hajatipun Bapa Kamto panjenenganipun Bapa Cipta Kamto ngaturaken agenging panuwun tanpa upami. Para pepundhen, para pinusus sanggianing para tamu Putri Sumawana kakung kados namung gaduk semanten atur kawula wabillahi taufik wal hidayah wal ridho wal inayah. Salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal sak kabehipun kula kunduraken dumateng kadang pangreptol laksitaning Edi Coro nuwun matur nuwun.
sepanuwun Bapak Suyana. Bedholing temanten tumujune dampari nenggo kepareng hangun tapaken kunduripun para tamu. Sasana wanci para ingkang kinurmatan kasumanggaken. Humiring prikanca. Karya muda. Katur Pak Kadur Pak Bayan. Kala kumu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katipuran. Kawula jenengan kunduripun Pak Kadur Pak Bayan, Pak RT Pak RW dhewe perangkat desa. Sing eling iku budaya pancene bener kandhemu kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katipuran. mangkoke nyari jaman Kok ya sing eling nduk eling bab apa iku budaya pancene bener kandhemu suku tata tata elo sira menyang Solo lele payo muta majengki wala lobak mati ora obat yen obat medeni bocah suku tata tata ilahilo sira menyang Solo lele payo muta majeni wala lobak mati ora obat yen obat medeni bocah yen urip sale aduwe Gunung Lawu
Dangdutan yo. Dangdutan wis setengah 6 wisan nganti. Wih, yo cepet teko ngene jam iki. Ya, suaraku wis entek iki soalé suara kuwi mung durasine cendak. Sapa iki bagiane? Vita. Ayo vitamine tok kene. Oke. Ye. Kembali karya muda Lintang Audio Pak Tuannya Production Video untuk